Alhamdulillah menika pun tenggani kalian para tamu ugi maliki katur ayahmu romomu ya rawuh. Mboten Mas. Oh sanes to? Iki Kang Mas. Mas. Oh ngono. Saking bapak sanes bapak. Lah Iki Mas Santo. Oh itu bapake to. Mas Santo kalian Pak Cahyo. Heeh. Kang Anto pangapunten pokoknya aku iki nggur manut sendok omonge kuwi Masku ya. Pak Cahyo ya Allah. Nggih niki pangapunten Pak Cahyo, Pak Polisi, kanca-kancaku sing ngeslot lereno tenan. Heeh leren. Nah, Pak iki lerenono bangsane Pak Amit nggih, bangsane judol, bangsane lerenono. Saiki tok wae mumpung enek Pak Pol. Mending ngerum ya lho. Aja dirampung. Ya siap Kang. Ya Allah, ya Allah. Pinarak mangga. Nggih. Nggih. Sakniki Mas. Mendah boyo
Chelsea sembah nuwun saderengipun mangke ngaturaken jengrawuh menika ugi saking K3S Purwantara kasuwun mangke hamberkahi panjenenganipun Ibu Indar Kusrini punapa Bapak Sudarno sepisan malih menika saking K3S Purwantara mangke kasuwun hamberkahi menika saking Ibu Indar Kusrini punapa Bapak Sudarno mekaten sabibaripun panjenengan monggo. Mendah boyo Sambung wanci dalu sampun katuraken jumbuh kalian